Pak Es, memang sing akeh. Ya seojo imbuh Pak Es iki. Nah, wah, njiko sego. Nih Warni. Nih. Pak Es luwih njiko sego akeh nih. Nah iya. Awake nganti kurung. Awan-awan panas-panas malah gayano. piye saya. Gandengane Pak Warni, Pak Es iki. Arep ngombe kopi Pak Warni iki. Enggak. Aku mangan kaya tak mangan. Wah, Ini kono nih sawah. Sawah. wah sakjane. Mari lho. Mari. Kare minggiri sesuk ae. Enggak. Panasan ra kuat Pak Warni. Enak susu. Ngombene kopi seruput. Layah-layah ngejan. Warni turu ning kono penak. Bali ya der. Lah iya ya ngono nih. Lamangan. Diare so panas. Wah, wis tengah 12 mesti ini ya ini. Start gampang tuh. Aku mangkat nih datar, terus balik kok saat. Masa milih nih. Layah channel. Wah, ijan. Seruput udah. Sopo? Wah, lah sunatan toh? Heeh. Apaan? Sasi iki. Wis sasi 11 paling. Sasi 11. Lah iya, iki tanggal 18 kok. Napa? Esok ben minggu malam Senin. Arsane Ini rasa Rapulo. apa tuku kacang. Kacang tok ngono ae rasa kacang. Nggih. Kacang tok sak jenis ini lho rame. Oh. Ora usah Awet. norno. Awak dhewe adep-adep, Des. Norno awake akan duwe. Oh, jaluk kacang ngene. Iya sing tedas ya ora mangan. Yo bene. Sakne ora mangan. Lah. Yo mesakne yo gawe jajan kok telo kabeh. Ngapa masakne wong ngarepe bakul bakso ae lho. Berarti Ya tukok-tukokane pentol tok ah. Oh, daging wong. Ning daerah Sulawesi kok lho. kong babi. Kira iya dicemplungne loro dadi daging yo. Saiki mainan TikTok iki marang. Nek TikTok iki ngono bebas. Ya nek TikTok ngerokok ki ora oleh karo gambar umben ki. Ora oleh. Lah wong sing misuh sing anu biasa. Nek TikTok iki nek ora oleh gambar umben wong ngerokok. Ora oleh. Wah, ini arep ini. Wah, cepetan, Mbah. Wah,
Jane sawun nang ngombe. Panas Pak. Ngopong. Wah, ya setengah pas setengah rolas wis. Tenanan. Kita suka bisa. Wah iya mareng nggih, Mbah. Dan mriko terus, Mbah, diwingi. Terus ada anginnya. Kene jan rada blas. Jam lurus jam telu. Terus Iya mriko awange. Kak ngerokok. Yo wis kok pateni. Setrunya keng utang ping. Lho kan jelasan. Pas kondi kayak kawasan welek. Sapa? Makarya to lele. Asal.